Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok jawabannya kayak wong nesu ya? Oh, telat ya kiyaine. Pulang bali sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablili jami'a wa la tafarraku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sepuh pin sepuh wonten ing Reja Sari. Ingkang boten saged kula sebataken setunggal boko setunggal. Nyanipun Pak Lurah, perangkat desa, segenap panitia, kula nyuwun ngapunten Bu, nggih. Gara-gara nuruti bojo. Dados bojo kula niku nampa pengawasan ten muncul banyu biru. Tanpa kondo kula sebab kancane mulang garek urang sedina gek kondo kowe lak bojoku Thomas iya dek aku dina iki njaluk iki nggone kancaku ngundang kowe teko ya Mas ngono lha kula nggih teko to wong amplope wis ditampa bojoku delalae Mas Topik. Hari ini semua jalan di Jawa Tengah niku macet. Ngoten lho. Jadi bukan salah Bunda mengandung, tapi karena salah Bapak membuka sarung. Neng yo ora apa-apa nggih Bu nggih ditosi. Karena hari ini Ustadz Fauzi harus ceramah di 6 lokasi. Di 4 kabupaten. Jadi Kendal, Kota Semarang, Kabupaten Semarang, Temanggung. Kene meneh. Jadi kesel bu wong ya durung adus. Ya kula ikhlas mboten-mboten mau. Mpun Bu. Lho oh, mpun iki critane kuwi mpun iki lek ngaji kok dereng-dereng wae. Wong aku yurung apa-apa karo kowe kok. Nek niki acarane halal bikalal, niki pun rampung. Halal bikalal niku saking bahasa Arab.
Halal niku artinya boleh dimakan, boleh diminum. Jadi nek jenengan pun dahar kali ngunjuk halal bi halal pun rampung. Ajeng kondur nggih monggo, napa kowe ngenteni aku? Mula nek enten makanan kok labele halal niku artinya boleh dimakan, boleh diminum. Nek jenengan tahu tindak Mekah Madinah, wis po urung, nek urung rasa mantuk-mantuk, nek urung rasa urung kok mantuk-mantuk. Tiang Mekah Madinah niku nek nawake panganan halal, halal, halal. Niku artinya boleh dimakan, boleh diminum, gratis rasa bayar. Kok ya pas men dino iki kakehan kopi aku kopi meh ya ora wani bisa nggih matur suwun nggih arep tak dolne nggih matur suwun nggih halal halal. Mula kanca-kanca remaja nek umpama kowe nang Kopeng Bandungan kok ene wong wedok ayo muni halal halal nika. Itu artinya mau diajak makan dan minum. Halal bikalal kadang dimaknai kalian silaturahmi. Silah niku artinya nyambung. Rahmi ki sedulur, nyambung sedulur. Ngeten iki do nyambung sedulur. Nggih Bu nggih. Paringi tingkah sing rawuh kathah nggih. Nggih alhamdulillah. Halal bihalal kadang dimaknai kalian Idul Fitri. Eits, niku artine balik. Fitri kuwi suci, balik suci. Mula nek ana wong kok dhewe penyakit eits niku meh balik suci, meh balik mati. Tapi yang dipakai oleh bangsa Indonesia, halal bihalal itu dari bahasa Melayu Jakarta. Halal niku artine maaf. Bihalalin saya maafkan, saling maaf memaafkan. Jadi dudu ritual agama Islam. Malah kudune wong Islam ping ngundang wong Kristen, ngundang wong Katolik, ngundang wong Hindu, ngundang wong Buddha, Dharma gandul, gandule Mbah Dharma. Ora popo anggere aja neng jero masjid neng latar entuk. Selain Islam jangan diizinkan masuk masjid. Sebab apa? Kanggo sing agamane Islam begitu takbir menggema, zakat dibayar, hablum minallah. Dosa karo Gusti Allah wis dikeki pangapura, garek hablum minannas. Dosa karo sepadha-padha ora bakal dikipai ngapura nek urung njaluk ngapura. Lah dosane awake dhewe apa karo wong Islam tok? Ora. Apa nyuwang samu nek nyolong gone wong Buddha ora dosa? Dosa. Apa nek ngrebut bojone wong Kristen ora dosa? Dosa. Apa ora dosa aku dhisik dhewe, Bu. Bu, rata-rata menungso niku mlebu neraka ora dosa karo Gusti Allah, ning dosa karo men. Bu, dosa karo Gusti Allah niku gampil. Umpama jenengan ninggalke salat, tobaté gampang. Njaluk ngapura, salat lakoni, beres. Ning kaget yo Bu, aku kaget apa kowe nak. Nek dosa karo menungso ra gampang, Pak. Ra gampang, Pak. Umpama dosamu nyolong. Iki Mas Tope kok ora iso liwat to? Iki diundurke sithik lho iki. Heh, iki iki tukang kendang, diundur kendang. Umpama dosamu nyolong. Carane njaluk ngapura piye? Belekke barangi. Jaluk ikhlase, jaluk pangapura. Lah nek wonge wis mati. Terus ahli warise kowe ora ngerti, piye lar jaluk ngapura?
Kuwi nek dosamu nyolong, lah nek dosamu zina, piye arep beleke? Beleni gundulmu kuwi. Bu, kowe salat pendak dino, zikir pendak dino. Neng kowe karo bojo wani neraka luwih cedhak tinimbang swarga. Ya bojomu barang kuwi. Bapak-bapak, kowe salat pendak dino, berjanjian pendak dino. Solawat nariyah pendak dino. Neng kowe ora kerja, ngasih anakmu ra iso sekolah, bojomu ra iso nutupi aurat, neraka luwih cedhak tinimbang swarga kowe. Tak ewangi, Bu. Bu, emange kiai sing kei hidayah karo menungso ra. Sing kei hidayah Gusti Allah. Emange wong kerja mesti entuk duit, ora sing kei rezeki Gusti Allah. Apa guru ki iso munterke murid ora? Kelase padha, gurune padha, cara mulange padha. Apa hasilnya padha? Ora. Wong panggungnya padha, bayarannya ya beda. Hai. Kancamu loro mau ketemu ning Banyu Biru. Iki. Apa? Rasa melu-melu iku urusane kiai. Apa rumangsane wong bojowan ki iso gawe anak ora? Sing gawe Gusti. Kowe mengkon dolanan ngono wae. Lho, rabi pirang-pirang tahun ora ndek anak pendak dino gawe. Eneng ora? Malah hurung sempat rabi wis meteng ana kok. Oh ngono to Mas Fauzi. Mula Bu. Jenengan nek pengen umurmu dawa, uripmu kepenak. Aja ngasih leren 6 perkara. Nggih. Nggih. Siji. Aja leren ling golek ngelmu. Nggih. Umurmu tambah, masalahmu tambah, beban uripmu tambah, nek ilmumu ora tambah, engko stresmu sing tambah. Ibu nggih, cah nom-nom do ngaji. Seragame apik. Sampun lunas nggih. Sebab nopo? Uang niku nek padhel ngaji umure dawa. Sebab apa? Iso bedake sing apik karo sing ala, sing kalal kalian sing haram. Niki penak nambah ngelmu nggih. Niku rungokno. Aja ngasih kowe urip ning alam donya. Ngasih pisah karo bojo. Aja ngasih kowe pegatan. Ilmumu berarti ra manfaat. Perbuatan yang diizinke dening Gusti Allah tapi sangat dibenci adalah nopo? Cerai. Karena itu memutuskan tali nasab kowe. Sing ati-ati kowe cah nom-nom golek bojo. Aja main-main kowe le. Aja ngasih kowe mbak rabi karo wong lanang sing ora salat. Salat aja ditinggalin apalagi dirimu. Ya, cece. Iki yo ana lagune. Sing nyanyi Upi. Lagune kata apa kae sing ning sepen kepek? Apa kuwi jenenge? Akhir sebuah cerita. Ya apik lagune. Ya monggo, sesuk melu lho. Udu melu. Tak tukok keduren sesuk. Iya, sesuk sesuk ya. Muga-muga iso bareng ya. Tenang sesuk, tenang. Yo, kayak rasa barang makat gasik lho, Sid ya.
sesuk ten candi Roto Magelang bengi ini ten Semarang benjang-benjang ini. Kowe rasa melu sik ya nduk kowe derep sik ya. Ya ampun. Ya Allah, mbok ya dijak ta pepe kapan-kapan. Ya. Niki tentang kisah bagaimana seorang yang tidak berilmu akhirnya dia berpisah dengan keluarganya. Suarane apik, wonge ayu. Ngono kuwi mangane kowe ya sego, Pik. Pira dok masange men klopak sobu, wong pirang-pirang dina kula jak ten pundi-pundi. Ning yen mboten napa-napa, Pik, diniati dakwah ya, Pik. Ngone kacang bayarane saya dipotong. Kae karo sego klambireng kuwi. Ditabungke nggo umroh. Nggih. Bu, niki lagu niki mengingatkan wong sing randi ngelmu. Akibate apa? Rumah tanggane hancur. Mula kok aja pisan-pisan rabi karo wong bodho.
mengcepak yonda wen drindil lha kuwi wonge iki selingan sik ya Bu coba Mbak Upi saka ngarep Mbak Upi tak jelaske Mbak Upi enak tenan lagune niki gek iklan Bu makai ngaji meleh nggih rada wengi ra apa-apa ya nah kowe penak men ha penyanyine kowe Tak sanggup lagi diriku bertahan untuk hidup bersamamu. Bu, engkau nek wis berbrayan, duwe anak, akhirnya amarga apa randeng ilmu kerep padu. Sampai wong wedok ngomong, aku sakwene ra kuat rabi karo kowe, Mas. Neng aku eman-eman anak-anakmu wis yo gedhe. Engko nek aku arep pisah karo kowe anak-anakku piye? Iki rungokno. Dadi akhire dilematis. Lanangane galak regit. Terus Pi. Tak mampu lagi diriku paksakan untuk tak pergi darimu. Umpama aku ra wedi karo hukume Gusti Allah, Mas. Umpama aku ra wedi karo anak-anakku kelangan nasab, Mas. Niki lagune sapa Mbak Upi iki jenenge? Imran Sadewa karo siji niki sapa sing Evi Tamala. Evita malah akhirnya tobat pakai jilbab setelah menyanyikan lagu ini. Nah, ngerti gue. Gue tak kandani malah mendalungi kiai itu. Iki bojone sapa to iki? Syutingan gue. Syutingan gue. Bojone Solikin gue ya. Tenang. Akhirnya uripe dilema. Antara harapan masa depan aku di bojo kowe Mas, anak tak rumati, bondo murapate akeh aku bertahan Mas. Terus Mbak Upi, wah jam lagu iki marai ngeres. Walau sesungguhnya diriku ini teramat sayang padamu. Jadi aku ki seneng karo kowe Mas. Neng ternyata senengku rambo imbangi Mas. Neng ora seneng piye wong nyatane lahir anake dhewe. Sayang Mas aku. Neng kowe galak, kowe kasar kowe Mas. Kowe ora tau ngajeni wong wedok karo wong lanang. Aku pengen kowe iki gelem ngaji Mas, nganti iso ngajeni aku. Aku saya kuat Mas, aku saya sayang karo kowe. Amarga sok seksiku mulya ning akhirat ki wong lanang Mas. Anak-anake dhewe nek kelangan nasab piye? Indah critane makku pakku piye nek awakku ngasih pegatan. Terus Pi, aku kok dadi melu lebay. Terus dan sejujurnya aku menyadari tiada mudah bagi diriku melupakanmu, menghapuskan bayanganmu. Aku ra iso Mas ninggalke kowe Mas. Aku mbiyen milih dadi bojomu. Aku mbok kei mahar. Bapakku ngijenke ngaji rong rampung mulih mentak lakoni. Kuwi. Aku pancen seneng karo kowe Mas. Mula aku lilo ninggalke bapak, aku ninggalke simak. Iki ceritane anak pesantren sing ngaji ora rampung ditawari seorang laki-laki sing ketoke sugih bondo ning ora tau ngaji. Ngono ceritane iki. Terus Pi. Enak men lagune. Tak mudah pula
bagi diriku untuk tak membencimu. Aku kan benci karo kowe piye mas, aku iso omah-omah karo kowe. Jadi nganti diundang ke tonggo teparo, dimantok ke, diundang ke Jabal Kat, sing ceramah ora Fauzi. Nek Fauzi kan ora ributnya niki. Menapa pik melu guzu? Menapa melu guzu? Wis penyanyo wae. Piye aku benci karo kowe piye mas? Kowe imamku. Aku rela mas, bila dari air mataku menjadi saksi dukaku, tapi senyum dan doaku tetap untukmu mas, serusak apapun wahai engkau suamiku. Terus lelah diriku mencoba mempertahankan semua demi cinta. Aku suwe-suwe kesel mas karo kowe. Kesel. Kowe nyambut gawe rajas nek nang omah ngamuk anak bojo. Kurang sithik diamuk. Ambune reget ra tau wadus nang masjid ra mangkat gawe wirang keluarga. Aku kan kuat piye to mas? Piye mas? Aku kan kudu piye? Wis ora apa-apa mas, tak kuat-kuatke mas. Terus Mbak Upi. Walau terkadang diri rendah terhina. Kadang aku isin mas. Dikerti elek-elek karo tonggo teparo kowe meng main karo dolanan doro. Ngaji ra gelem. Jagong ra mangkat. Nek masjid nek bodho tok. Aku jane isin mas, isin mas. Nek aku kudu piye? Jawaban pi. Namun diriku tak kuasa menerima pengkhianatan cinta. Nanging mas iki wis puncak mas kowe. Kowe wingi ra salat, kowe mungkin iso tobat. Kowe wingi rambut gawe ra rezeki, aku iso njaluk bantuan wong tuwa. Ning kowe wis mengkhianati cinta. Kowe wis selingkuh karo Yumaryatun. Yusiti Yunah. Yukar. Wis aku nek mbok khianati ngene wis ora iso aku, Mas. Kau telah pindah ke lain hati dan pindah ke lain body. Kowe wis zina, Mas, kowe. Terus muni piye, Mbak Upi? Langkah terbaik hanyalah perpisahan. Langkah terbaik adalah perpisahan. Inilah nasib laki-laki yang tidak punya ilmu. Akhirnya nyanyi. Ya kayak gue terpaksa kayak gue. Yo. Terpaksa aku pergi jauh darimu, tak tahan rasanya terus begini. Terus go.
Aduh, nek rapi tak kon entuk wong iso ngaji, ustaz kiai. Lek kowe rapi entuk tukang kendang ya dicucuki. Ditutup lek ngaji tik. Wah, iki nek tekan wengi ra apa-apa ya, Bu. Iki gek muka dimah lho. Iki gek iklan. Terus enak men lagune. Biarlah cinta dan kenangan. Wes Mas. Tresnane awake dhewe. Ben dadi kenangan dadi cerita rapopo. Aku dicap gagal rumah tangga rapopo Mas. Ning anak-anake awake dhewe kudu diajekke di pondok ke Mas. Aja ngasih gagal kaya awake dhewe ya Mas. Aku nangis kok kowe guyu to yu. Terus terkubur bersama luka. Lamungno aku wae le, Nduk. Sing ngalami luka. Mula wong-wong kene nek di anak wedok, di anak lanang aja kesusu dirabekke. Ngajek no, pondok no, ngolak bojone ape? Ge? Wendo, aja kesusu meteng. Wis entek, Pi. Wis terus kete, ngomong kete. Aku nek eneng kowe nyanyi ngono ki kok aku semangat to, Pi. Ya Allah. Wingi lera melu wingi ning di Mas Tobek. Demak ning Demak ra wingi ning Demak. Engko tak inah ku aku September tambah neh 2 Agustus loro. Urung aja pokoke nek kowe nek nampa ngomong aku sik. Aku urung sempat ngatur jadwal. Kula niku kula jereng pokoke tak tampa nggih ning sik ngono mawon Bu. Lah keselok bolong sing saiki wis ditandangi kok nampa sing sesuk. Tenan kesel lho Bu, wong sing Juni men jereng kula buka amplope kok nampa terus kan ya iso tebuk. Lah isine wis dicukupi bojoku kok. Ki nek kon buka kok seneng men lho iki. Terus Mbak, ya Allah. Rambuke pik lek ngaji neh pik. Namun tak akan ku biarkan. Nanging Mas, aku rak bakal ngijinke meneh. Aku rak bakal menandam luka dendam karo kowe rapopo Mas. Ora. Pi kesalahanku gagalanku, aku tidak boleh mati, aku harus bangkit. Muni piye Mbak Upi? Hatiku berair mata. Akhirnya cintaku berakhir dengan air mata. Aku ming delok motormu sing apik, HP-mu sing apik, nyatane atimu sing elek. Aku ming penak numpak motormu ning rekoso uripku karo kowe. Rungokno kowe. Ming penak bonceng metingkring ngono kae. Saya model SMS yang pakai metu sithik. Ya. Terus dirampung wis suarane apik entek ya. Wis ngaji saiki, Bu. Nah, jan seneng tenan. Kopine kok enak men iki. Aku wis ngombe telu ora apa-apa, Pik. Wis ping telu Ya wis aku ra wani aku. Niki tak icipi sithik engko sapa sing gelem. Aku wedi aku. Munek melek terus piye iki? Bu, sing nomor loro nek pengen uripmu seneng aja leren leber sedekah. Jodel-udel, contoh panitia iki. Moro ten nggen kula, Bu. Maune kan durung rembugan. Lho nika ngundang son, ngundang Jabal Kat, ngundang Soteng Mas Kyai ini kok pinten to? Lho aku yo durung rembugan sak karep muleng kei aku muni ngono. Durung rembugan, Bu. Tekan gone ya hitungan dhewe aku ngono. Manut aku, Bu. Mbok cetung pun ya wis mono. Mboten kirang ora koyo ngono. Kowe napa kowe ora urunan kok melu usul napa kowe? Aja yen bersedekah. Tak ceritani, Bu. Bu. Pembuatan jalan tol Mbawen Salatiga itu melalui kuburan. Yang harusnya digeser. Wonten daerah Mbawen, Bu,
kuburan dibongkar, umur sudah 27 tahun, jasad masih utuh. Kain kafani pun tasih utuh. Ditulis ten gen maisan niku ta wafat tanggal niki, sudah 27 tahun. Diteliti. Iki kuburane sapa? Ternyata niku kuburane Mbah Mudin. Mbah Mudin niku nalika gesangipun nek mboten enten tiang sedo niku buruh macul, buruh tandur. Istimewane Mbah Mudin esok arep mangkat macul ngresik isik musala terus nimbo niseni bak rian kan dereng ngeten pompa air diseni bak e musala sapa wae sing mara banyu wis cemepak. Lajeng Mbah Mudin niku bu kondur saking sabin jam 11 seprapat langsung nang masjid nang musala resik-resik musala toto-toto terus mbek nunggu adzan zuhur ngapalke Al-Qur'an. Sampai beliau wafat sudah hafal 7 juz. Masya Allah. 27 tahun wafat. Jasadnya masih dijaga oleh Allah. Apalagi besok di akhirat. Apa ganjarane Mbah Mudin ngasih badanipun boten doyan, cacing rayap ra doyan karo jasadé Mbah Mudin. Mbah Mudin ya amalipun wonten tiga. Setunggal Mbah Mudin bersedekah jasadnya nggo ngresiki nggo makmurke rumahé Gusti Allah. Sing nomor loro, Mbah Mudin ora tau mangan barang sing haram. Sing nomor telu, Mbah Mudin ngapalke Al-Qur'an. Boten tebih saking mriku enten melih kuburan sing umure wis 19 taun jasad masih utuh seorang wanita ambune wangi gumun nanging NU kalih MUI sing diderek nyeksike niku iki wangine kok ora amarga kain kafane isih utuh baunya ditendem nang ngisor ora ngabar isih mambu seger wangi iso uga kembang-kembang sing ten kuburan ki sing marake wangi. Tapi subhanallah. Wong wedok niki 19 taun dipendem, jasad isih utuh ambune wangi. Iki sapa? Diteliti. Ternyata bocah wedok kuwi santri. Maune mondok wonten ing pesantren ngapalke Quran. Ge umur 17 taun krungu kabar nek bapak ibune sedo wafat. Akhire bocah wedok niki wangsul ten kampung Bu. Kerja ten pabrik garmen ten Ungaran. Nggo goleke rejeki adik-adike. Pendak dina poso supaya cukup nggo mangan adik-adik. Lah ya wong buruh. Saben istirahat maca Quran. Neruske ning pondok ning ngapalke Quran. Akhiripun saged hafal Quran 19 juz. 13 tahun bekerja. Adik-adik pun sampun mentas, sampun sampe duwe bojo. Wanita niki nggih duwe bojo, kondur saking kerja kecelakaan ten Bawen. Kepalanya membentur aspal, meninggal dunia. Tapi jasadnya 19 tahun dijaga oleh Allah. Apa ganjaran cah wedok niki diteliti? Papat. Siji. Bocah wadon niki bekti banget karo wong tua. Bocah wadon niki gemati banget karo sedulur-sedulure. Bocah wadon niki ora gelem mangan barang sing haram. Bocah wadon iki ahli membaca Al-Qur'an. Mula sedekah ngono kuwi. Weneng wah musim util buahe metitil Bu. Bodho papat wingi. Mula desa kula ora tak sebut desane, ngono ndak tersinggung sebab disoting. Weneng wong sugih ku util ora omong Bu mati. Mati Bu. Lah wonge rada lemu. Lah nyuwun sewu Mbah Yai, nek
Wong mati niku lak mek nyuci kan wetenge ditekan. Nggih supaya kotoranipun medal. Gek mati wis digawe wirang karo Gusti Allah. Ditekan kotoran niku mboten medal saking wingking ning medal melalui lisanipun, melalui cangkemipun. Ambune mboten kantenan. Ngasih wong sing ngubah do jijik. Wong niki jan banget temen urip ngrepotke mati jengkelke muni ngono asal. Niko bodo patang jenis lah udan tuh pak nggih jawah niku. Lah arep dikubur ke dilele udan, sing duduk wegah wong udan leren. Ngasih 18 jam niki jenazah durung dikubur. Jam 4:30 udan mendok digawa ning kuburan. Terang tekan kono ki udan. Kuburane menggung cemplungke lak wis bangene kaya ngene karo. Urip repoke mati jane pendeme-pendeme ngrasak dikapak-kapake ngono. Lah larnalke ya wegah wong udan-udan. Are udan cemplungke nggih niku diwirang-wirangke karo Gusti Allah. Niki rungokno. Mledho ngaji do kaya ngene iki. Nek kurang ya tuku kasete ya. Mas Topik wis tau apa urung, Mang? Mbon kok tuku. Kalih Mas Topik nggih saged, kalih kula nggih saged nek ngaji ter mobil putih sing apik niku nek niki kan rapate apik. Niku kula kalih Mas Topik pun melahirkan album baru kalih pengajian niku murah larang. Kula mengkon ngedolke. Aku juga badhe. Aku juga untung. Nek badhe kan akeh, nek untung kan sithik. Niku nek siji 15.000, nek loro 20.000 ngono wae. Asli visi diapik nggih. Niku ten mobil putih niku mangke. Nggih, Bu. 15.000 ya larang ya. Mboten. Ya 10.000 kiai yuk mbok nyang to yo yo. Nang kene kok apik, Bu, pun ngajine apik. Oh, ngono. Sing nomor 3. Nek jenengan pengen umurmu dawa, uripe barokah, aja suudon. Khus rasa serian to, Bu? Nggih, Bu. Apa kowe nek serik karo wong ayu terus kowe dadi ayu ya tetep elek. Apa kowe nek serik karo wong sugih terus kowe sugih? Ya ora. Ya Pak ya. Napa? Tanggone tuku kulkas masuk angin. Tanggone tuku sepeda motor mlebu rumah sakit. Dadak nang rumah sakit mesti tuku sepeda motor mau teko. Tenang lho Yu, anakku bali saka Jakarta mau nganyari mobil lho. Tek sek dek nene. Nggih. Nuh. Wis kusnudan wae. Nggih. Mula kusnudan syukur gelem tangi bengi. Mbak Latif ndak iso nyanyi, wayah wengi udan krimis ra wis-wis. Banyu gang tumetes. Nyambut gawe aja mung ngudut wae kowe iki. Sepul nggawa kopi dhewe saiki. Iya. Ya Allah. Kendang wis dipupuri kok raimu ora to lelep. Ya, diselingi sik nggih, Bu. Ah, seneng kok ngaji ning kene iki. Ayo. Nganggo. Nah, pas. Bye.
tenane aku mung tansah setya ngenteni ngenteni baline endang manis esemu iki jan enak tenan. Iki tak jelaske sik. Iki mlebu sing nomor 4. Kowe nek arep umurmu dawa, pikiranmu seneng kira atil Quran bizikrillah. Kowe padha maca Quran ya zikir. Quran itu sifaan mingkulidain wasakomin, obat daripada sakit dan segala penyakit. Zikir. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Kowe nek dzikir atimu tentrem. Nggih, Bu. Coba kae. Nek arep pinter ge coba Mbak Latif coba lagu ki mau diterjemahke. Kowe terjemahke iki iso ora kowe, Nduk? Iki ya campursari ya iso iki. Ora iso iki lagune apik Rita. Ora usah kowe kok nyanyi Rita Sugiarto iki bae kae. Ayo, wis engko-engko toto-toto. Musik iki tak jelaske sik lagune. Wah, jan enak tenan. Ngantuk dereng, Bu? Ngantuk yo. Bu niki mang ngiyak media ngetaken kok tak terjemahke dalam versi Al-Qur'an dan hadis. Enak banget ta iki. Wayah wengi udan krimis serang wis suwe. Banyu kang tumetis dadi sing singgonku nangis. Kowe nek gek kagakan perkara pikiranmu sumpek, bangun tengah malam teteskan air mata seperti air gerimis. Ngono kuwi aja kalah karo tukang son kae. Sangar jam 2 jam 3 tangi Bu nguyok. Nek sing ngendang ini nyenengke Bu, nek sholat petel Bu. Bu, nek sholat ning ngarep dhewe Bu, ning ngarep imam. Jadi disolati dek. Zah. Ora pelanggaran. Lah contone lah ana kok nek kae panitia kan ya ora wani baik. Ya korbane kowe le. Terus Nduk, wah jeneng. Iki penyanyi ning gone Jabal Kat nek mulo do ngundang melali aku, mulak suarane sing apik-apik. Nek ngundang dhewe ya sing tuwa-tuwa. Kowe tanggal selawe iki rene meneh 15 ning gone Pak Aris sing CCTV iki lho. Ya sak kene kabeh sak sone kae, sak syutinge. Terus Nduk. Iki gek iklan ya Bu, ning diterjemahke ya Bu. Apik kok. Ya kiyaine kesel nek ora diimbangi ngene ya bahaya. Ceramah terus ya kesel lek. Ya Bu ya, wong aku ya ora mikir sangu. Bu kiai kok mikir sangu kan berarti ra ikhlas. Nek ra ikhlas ra manfaat, ya Bu. Kiai kok mikir sangu, sing mikir kan sing ngundang. Iso yo engko amplope tak bagi loro karo kowe. Aku isine kowe amplope ya. Wong kok apike kaya ngene jenenge sepetel ngaji. Tak dongake Bu. Jenenge Bu sinten iku dong iki? Bu ngatine kowe tak dongake muga-muga umurmu dawa. Ya, sak mbringin mati kabeh sing urip garek kowe. Wong kene iki ngaji ra kok ra bosen aku nek ngaji ra tau padha, Bu. Mbok diundang paling nek padha kamar gua aku ra kelingan wae. Tenan nang kula niku nek ngaji tak atur supaya wong ning ngaji mengikuti. Aku kan dosen, dadi ilmunya berkembang. Ya ini bukan sombong tapi takabur. Terus ndak, wah enak tenan lagune. Maaf yang ngati ini. Wong sing tak tresnani teko ninggal lagi aku. Ya, rada mentrel saiki. Ya Allah. Wong sing tak tresnani tiga ninggalake sing mbok tresnani kabeh bakal pisah. Muta mati apa? Pisah lho, nggih. Pisah.
Kowe aja nganggep kowe kabeh pisah. Wong ning donya iki meng gentenan to, Bu. Gentenan. Saiki omahmu kan sok omahe anak putumu. Saiki kebonmu kan sok kebone anak putumu. Saiki mobilmu sok kan mobil anak putumu, kowe benek ra ditarik dealer. Bupati gentenan, camat gentenan, lurah gentenan, kiai ya nyonyoni ya. Bojo wis gentenan kok. Lho tonggo meneh ra rabe entuk rondo. Lah aku ngenteni kancane. Weh. Kulo winane crita tengene Pak Kiai sinten niko. Wong tengene kok terakhir niko sing lewat buk cilike lho. Wong mati kan urut cabut, ora urut umur. Mati tidak menunggu towamu. Napi mati tidak menunggu tobatmu. Mati tidak menunggu sakitmu. Rungokno. Mati ora cabut, ora urut umur, tur luwesan. Bar lahir mati luwes. Bar khitan infeksi mati luwes. Bar dadi manten kekeselen mati luwes. Bar nyoteng mati luwes. Bar nyanyi mati luwes. Bar pidato mati luwes. Nah, aku kan ceramah, dadi kan sing rodok dawa. Luwesan. Ngasih uang Jawa mbiyen ini saking gumune uang mati toh boleh muni piye. Ya Allah. Wingi bar tahlilan karo aku saiki ditahlilke mati. Ya Allah. Kancaku mondok mati. Ya Allah. Kancaku bakul mati. Ya Allah. Kancaku mabuk modir. Ya Allah. Ngerti gak saiki? Iki ngaji ngerodok rame Mas Topik. Mumpung ya ora apa-apa, pik kesel-kesel sithik ora apa-apa. Aku urung turu blas wong wedi kan jadi navigator sopir. Aku adus urung Mas Topik. Aku suwe-suwe jengkel karo kowe ngatini. Cah wedok kok dolanan balon. Wah. Niki terus Mbak, wah jane enak tenan. Wayahe ngaji-ngaji, wayahe goceh-goceh nggih, Bu. Wong jenenge ngundang Jabal Kat nada dan dakwah. Pokoke morong, ora sah macem-macem. Nek kula sing goleke niku sone apik sembarang enak. Ngono. Nggih, diseliramune ngundang kiai karo ngundang disel kok padha. Yo terus. Suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Suwung jroning atiku nek ora ana sliramu kowe kuripa ning masyarakat. Nggih. Tanggamu mati layat, tanggamu dadi manten walimah, tanggamu lara tilio. Nggih. Aja mung kerja wae. Neng sawah, terus neng kebun, terus ngasih rupane kaya galengan. Ya Allah, ngatini. Wah enak ya Pak, ngaji ini jane enak tenan ini. Dilele kopi kok ya ora legi lho. Ya Allah, sing gawe ronda iki. Terus, Mbak. Wah, jan enak tenan iki ya Allah. Urip iki tanpa wong liya ora enak, nggih. Mula kandha salat jamaah, kandha kumpulan, kon ngaji, nggih. Terus apa meneh kowe dadi NU? Wah, wis penak meneh dadi NU iki. Lah piye wong jagong terus.
nelung dino, mitung dino, matang puluh nyatus mendak, ya toh. Lah nek seminggu mati telulak ya pati geni tenan kok. Jagong terus. Masya Allah, ngaji ket mau kok urung ana sing mulih. Iki padahal gek mukadimah lho, iki urung pengajian lho, iki gek pembukaan lho iki. Tenan. Terus Mbak, wah Mbak Latif suarane indah. Iki swara wong telu iki apik-apik kabeh, Bu. Aku nek milih sing ora apik ora. Ngene iki. Yo terus. Sumilire tangin tansah tetet kalbu rasa kang tak ampat agawe lara dadaku. Ya Allah, suarane apik men tedino iki, Pi. Ya Allah, engko tak sangonane. Fatihah. Siap. Wingi seneng Bu, bojone babar tuku mobilnya. Amin. Mobil-mobilan. Beleni-beleni nduk. Iki enak banget dengaren dina iki suaramu mempesona. Rodok memes. Melas. Coba beleni ya. Ya Allah. Sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang tak ampat agawe lara dadaku. Rungokno, kowe aja nyimpen dendam karo sapa wae, aja serik karo sapa wae. Nggih. Urip mung kepenak. Lah kowe ngurus uripe wong ki napa? Wong urip ku kabeh wis diurus karo Gusti Allah. Bu. Sing ngurus rezekimu wis ana. Sing nyatet amal apik amal Allah wis ana. Sing golekke bojo kowe wis ana, Nduk. Sing mateni kowe wis ana ngatini. Ngajen, lho, sing lebokke swarga neraka wis ana kabeh, kowe garek kerja sing apik, donga sing apik. Wong sing ra gelem kan mung siji to, Bu, jenenge setan. Mula nek ning kyai ngaji kok ana sing ngantuk, lah kae mulai digodha setan kae. Iya ini ceramah malah ngomong-ngomong mbek dolanan HP kae ya mungkin mulai digodha karo setan kae. Ngaji urung rampung malah mulai ngejak anak. Lah kae mungkin di anak setan kae ngejak bala. Ya Allah. Jane nak tenan lagune ya Mbak Latif dirampungke lek ngaji kok ndak ora rampung. Lewat tembang kangen muka pisot dadi tombol. Nek kowe gek pikiranmu suntuk, kowe mel tembang kangen, kowe maca Quran dikira. Pikirane sumpek malah neng kafe karaoke. Jaluk lagu Magadir yo ora ono. Karena ya buka sithik, jos buka kabeh, jos. Tukang kendang meneh. Ngono, kowe nek ndek masalah tembang kangen dikir maca Quran. Bojomu nesu wacake Quran. Yasin. Jan. Jan nyenengke tenan. Ya Allah, kula selama diundang ten bancak mriki sing suasananya bagus. Cuaca bagus ten mriki niki panggung rapate dhuwur, pengunjunge cedhak. Wah, selonjor kabeh kaya rada nduwe utang kaya ngono. Sok neh ki panitia sing arep-arepke wong wedok-wedok sing nom-nom ora sing tuwa-tuwa ngene iki. Ngatine kaya kemburi. Ya Allah.
Ora-ora mbak ngatini, aku kan cuma bercanda dengan dirimu. Ya Allah ngatini, mbak ngatini tak berkahi. Memiliki kalau kayak mas, kayak nombak ngatini. Nah, kayak emburine kayak ana sedotane kayak. Niki, masya Allah indah terusnya. Tombo kangen iki nandang wuyung rino wengi. Niki kok asik-asik menki cah mahasiswa pesantri iki. Niki lho. Masya Allah, wah, kowe nek didandani kalah pik karo kae. Nah, kayak didandani apik ya Masya Allah. Sutingan lek kowe mung urung payu. Mulakno Anwar kese dikepak lirik kok kono terus ya. Pindah kuwi urung di bojo niku Anwar nggih. Kuliah ten YIN. Nek niki Mbak sinten niki? Mbak Nunung niki tesih kuliah Bu ten Akbit. Akademi Biduan. Nah, jurusan Asolole. Akhirnya nek jenengan gelem maca Quran, gelem dikir siang dan malam tiada hampa, hidupnya selalu bahagia. Tenan, Bu. Kaya bojo kula niku ta, Bu. Kadang kula bangi jam 2, jam 3 nggih kula buka. Tangi. Napa mau lak wis. Alah ya Allah. Dikira tanduk aku. Tahajud aku. Tak kira apa, ndale mbukah ya ngono. Mbukah kok milih sing empuk mrene ngono. Kemul bantal ya Allah. Dah cilik kok saru kowe iki. Ngono, rina wengi indah, Bu. Kula niku bunyon sewu, bojo kula niku jan nyenengke, Bu. Tak tinggal lunga saben bengi. Kadang niku aku tahu Mas Topik. Aku kelingan biyen karo bojoku ngene, Bu. Kula berhenti bojo karo wong tuaku diusir. Le, nang, nduk, wargane diakeh. Wis saiki kudu metu saka omah, golek omah kos-kosan. Ya. Nggih, Mak. Ora duwe apa-apa, ajar mandiri. Ya, Bu, terus kula tesih kuliah, Bu, kula tesih kuliah S2, bojo kula tesih kuliah S1, wong bojo kula niku riyen murid kula. Oh, tak tapuk weh. Bojone Kyai Zaumah. Lah, Bu. Omah-omah kula let seminggu to, Bu. Kula manggon nggone kanca ya kos ya apa karo sedulur. Kula niku minggu pertama niku tuku sego goreng, Bu. Kek mangan telung emplokan iki kecokot. Aku ngomong karo bojoku, "Dik, apa, Mas? Kowe teku segoreng si jingkas. Lah napa to, Mas? Kok aku mangan kecokot, aja-aja simak kira mangan enak dina iki. Aku mangan enak kaya ngene kok kelingan simak. Tuh kok nene ya, Dik. Iya, Mas. Tak terke, Bu. Jam 09.00 bengi kuwi. Tak parani ning kesongo. Sak jam perjalanan. Tak dodok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kowe tole, iya mak. Tak sawang ke mejo ke ana ngingkung. Wong lur. Lho tak takoni. Mbleh pitik to mah, iya le. Aku ke mau sedina ke mbleh pitik. Tak pangan ke ora kolu, kelingan kowe. Aja-aja kowe ndang ora urip karo aku ke ora iso mangan enak kaya ngene. Aku karo pakmu mau menyawang ning tak sawang wae. Aku yo ngono kok, Mak. Aku mau tuku sego goreng. Enak. Tak pangan kelingan jenengan, Mak. Mula tak terkerene.
Ya serapopo le, monggo mak niki mang dahar sego gorenge ingkunge kula beto. Ya ora nek kelingan ya nangis tenan kok Mas Topik. Terus aku didikep karo makku. Iya le, dong aku karo kowe ya le. Aku tak jikok jeroane sithik wae. Urung mangan kok mbok jikok. Wis kono gawenen ya ma. Lho niki lho wong niku nek rino wengi bahagia. Mangan enak kelingan wong tuwa kaya ngono. Terus Mbak Latif, enak men lakune. Sing ora enak lak kopine. Ya Mas Topik. Ya Allah. Ayo. Ayo. Tembang kangen aku titip tresno. Dungakno bojomu, anakmu. Nangis bengi kowe, tangisono anakmu, tangisono bojomu, nangiso ning ngarepe Gusti Allah. Lah kowe lucu kok. Sing lanang kerja malah sing wedok ning omah nyanyi. Le nyanyi piye? Per nyoper, aja nengah nengah. Cukuran ning omah dadah dadah ya ha ngatine senenge asik blen apa plendungane melu gedhi unggah nang ngatine plendunganmu nah ya Allah le nyuting pas neng kono salah. Ya Allah, oh ngono. Ibu, enak lho Bu. Kadang ngono ki bojoku ki wis tau Bu. Mas Topik, akan gua kunci. Ngaji wingi-wingi saka Demak. Tekan ngomah kan jam 2:30. Wong ngeterke Mbak sapa? Mbak Nurma karo supire terke sik. Tekan ngomah aku tak buka kunci Bu. Bojoku ki gek ngeten iki. Dungkruk ngeten iki. Aku ora ngerti Bu, aku calon lha kok bojoku nopo kok yaene kok wis nguripke lampu ten nggen salat. Tak rungokke mlaku-mlaku tak rungokke ngene iki. Donga. Ya Allah Gusti, mugi-mugi jenengan jaga garwa kula. Kula kangen pendak dina ditinggal bengi. Tak jawab, ya Allah Gusti, muga-muga aku nuruti pengine bojoku, aku mending ngene. Rukwe dicopot. Napa? Ning ngono. Ora apa-apa. Pengi. Ya Allah. Lah kok anakku tangi? Ya ini gak boleh to, Pak. Ngono. Ra sida aku. Jane arep mangan bareng aku. Nah, ngatine pikirane ngeres nene. Niki ya Allah, enak niku. Enak. Insisten. Ya Allah, enak lho Bu lagu niki asli enak. Senajan mbek guyon rasakno to. Wong agama iki wis ngantarke orang dengan kehidupan yang mulia. Terus Mbak Latif, reti-reti wis jam 12. Macan kiai iki nek apik ketoke sedilut Bu ngawur wae ora aran. Ya. Apa pancen sliramu wis ora krasa? Apa kowe wis ora krasa to, Bu? Wis ora krasa? Gigi mulai berlubang. Rambut mulai beruban. Pandangan mulai remang-remang. Apa kowe ora krasa? Terus ngerti cetak no tip. Lewat tembang kangen, aku titip sayang. Sayang ngono awakmu nek wis tuwa. Tuwa royal.
wis tuwa, umur swidak pitu puluh delok dangdut nang arep dhewe nyawer. Pakmu, pakmu. Raisin. Panitia pengajian ora salat, raisin kowe. Gowo kudung kok pacaran, raisin kowe. Gawa kudu ngok utang rambaya raisen kowe. Yo ben slekit yo ben yo Pak yo. Aku yo gek iki kok pek ngaji ditusugahi pruntil mentah. Ayo pruntil yo mentah. Nek sing mateng jenenge pelem. Ya ndek. Enak tenan, sok mlebu YouTube laris iki, apik iki. Tresnaku mring sliramu ora bisa ilang. Senajan kowe tuwa, rambut mulai beruban, gigi mulai berlubang, ning jenengan gelem ibadah dengan tenang, tresnane Gusti Allah ora bakal ilang. Nyatane aku bodho apa-apa teko dhewe, sarung teko dhewe, baju koko teko dhewe, sandal teko dhewe. Sing ora ngeter iki mung lurahe Rejosari. Ziam. Terus. Apa lali apa pancen wis ora ngerti? Apa kowe iki lali apa etok-etok ora ngerti? Tentang apa Mbak Latif? Saktenane aku mang tansah setya ngenteni. Kowe iki mung ngenteni. Kowe lali apa etok-etok ora ngerti? Kowe iki mung ngenteni. Ngenteni apa Mbak Latif? Ngenteni baline. Ngenteni baline, kowe bakal mati meneh. Mentah. Ngose. Kowe aja kesusu. Sumber kencana royal kowe. Kowe iki ngenteni, ngenteni apa? Yo. Ngenteni baline. Ngenteni baline mendah manis esemu. Lah nek kowe maca Quran, zikir tahlil, selawatan pengajian manis esemu, mati dalam keadaan khusnul. Rampung ta iki? Tak terus sik. Wah, jan enak. Jam 12. Lho panitia iki ngundang aku dina Sabtu. Nek jam 12 menit sak menit berarti wis dina Minggu. Tanggung jawab kowe ngundang kiai rong dina. Sing nomor 5, nek jenengan pengen mulya, uripmu tentrem, ayem. Nggih, Bu. Bu. Jangan pernah berhenti berdoa. Aja lerene ndonga nggih, Pak nggih. Bu, cah nom-nom kowe kudune isin. Beliau-beliau ini tua. Mbah Haji dan Pak Yai, Pak Yai. Ngaji tindak ke jam 8, tekan saiki meh jam 12 kersa linggah pinara. Kowe kudune isin nek ngasih ra ngaji. Kowe kudune isin nek nang cah nom-nom ra gelem dadi panitia pengajian. Nyet, Nduk. Seragamu yo apik. Sopo ki? Mi Umi apa ki? Mi Umi. Oke jenengmu ya, jeneng seneng kene. Heeh. Apa ki jenenge? Mariatun. Kowe kudu isen. Nggih Bu nggih, jangan pernah berhenti untuk berdoa karena kita itu lemah, kekuatan kita hanya pada doa. Ya, kowe nyanyi saiki. Oh dereng, nyampe ke anak gue pek. Ya
ngaji, bareng ini ngaji Bu, mangke tasih hantar lagu terakhir yang sangat indah dari Mbak Upi. Sip, lagu ini terakhir sebagai penutup. Enggak, lagu ini pecah gelas. Saya senduk, saya ngerti lagu Lungset lagu apa? Ajar, nyanyi, kita era pengalaman. Son sumber semikir. Aku raiso mikir, aku budrek aku. Terus masih otak udian jero ati. Wateku sumpek nyawang raimu, ratau sholat, ratau ibadah. Lu iki mau wong wedok lah ya, iki lagu aku jelasnya ora kowe. Ya wis wajahmu. Lho iki raine wong lanang kowe sing wedok nyeneni ngono lho. Rampungno cepet malah nyeneni kiai gek iki kowe. Kowe iki manut to sing bayar ki aku. Iya, tapi kae ngenteni aku kae. Nono wujute uliye ngenteni lungset ati iki. Ngenteni ora lek lamar wis ngentek-entek ke sembarang jileh sepeda utang kredit jebul ras do dilamar bingung atiku. Sisingkas Riko ngajaki pisah. Roti-roti malah jaluk pisah, gak mau ngerasa ke. Kapusan tau gue. Terus sak temene iso siana biaran. Ya partinya gajal. Iya, karena aku salah, tidak punya pendirian, tidak punya pegangan yang kuat terhadap agama. Ngono kene ora kiai ra iso masamu ora lo ya nerga no rupa. Ngopo eneng kiai sing muni ngono kuwi. Terus welas ringati. Kasihan di hatiku, kasihan di dirimu. Kau selalu mengkhianati orang-orang yang kamu cintai. Kamu juga akan mendapat karma dari tingkah lakumu. Terus kowe nanti juga akan diganati oleh orang-orang yang kamu cintai. Kowe tahu sok bakal dikecewai kok gak kroso kowe. Wes rasa terus ke, engko ndak kakek sing tersinggung. Wes wengi waya ngaji. Bu. Ngene ngatine. Lho kok tekan ngati. Ketake kok penak melenggah ngene iki ngene. Aku harus bagaimana sayang? Terus nyon sewu, dari saking enjang lho Bu, saya berangkat jam 7 pagi sampai sekarang. Jeru kuwi, cah lungset kuwi. Ya salen nek le adus pancen ora. Semproti terus kuwi. Minyak nyong-nyong. Bu, iki halal bihalal, iki intine ngaji. Suwe ra apa-apa, teko telat kok. Iki panitia kurup lho ngundang Jabal Kat nyanyi sak momoe kowe. Ya tukang sone barang sesuk kan selak payu akeh iki. Iki pun rong dino. Iki serang dino. Ya kok lah kowe mangan terus ngono kok dadak mikir. Urung to kowe. Ya engko tak jak tuku sego goreng totok saiki dipindah sebelah rene. Apa? Pataya apa tuh? Oh, pataya apa tuh? Oh, sing sebelah itu? Oh iya, yang baik wis lemu kok ngono grangsang men. Kowe iki marek ya kurang ngaji gara-gara kowe terus. Siji Bu. Nyeneng gak ki wong iki lugu banget kowe Bu, karo bojo gematine ra umum Bu. Bojone turu wis diyasinke. Bu,
Idul Fitri kembali Fitri, Sawal meningkat, Ramadan ngobong. Kowe nek arep Sawal berhasil 5, siji kaya bayi. Apa titenane bayi siji? Bayi iki nyenengake, ya Bu. Saiki sing nyenengake karo bojo. Aja galak-galak. Syukur basa, kowe ya basa karo bojomu ngatine. Hah, ketoke ora ngatine kok basa. Wah, engko krambile nibo kabeh ngatine basa. Apa kuwi siji nggih Bu sing nyenengake khairunnas anfa'uhum linnas sing nyenengake. Mas Taufik, coba kita bercermin dari hari ini. Kita mubalik sudah lama, kita sering tampil hari ini, coba anak-anak muda tua mendengarkan pengajian datang dari jam 8 sampai jam 12 lebih. Mereka duduk dengan nyaman, anak-anak mereka menikmati pengajian. Iki nggo contoh kanggo desa-desa liyane. Mulok-mulok ngaji semangat, delok cah nom-nom ngono ki do ngaji seneng. Seneng ngobu. Nek wis anakmu senengane nonton dangdut campur sari ngiping ya wis. Nyawer ya. Akhire ning grogol numpak undam ini wetenge becendol hasil kerja bakti. Sing nomor loro. Apa ciri bayi-bayi ki sing jujur? Aja ngapusi nggih Bu nggih. Aku tahu cerita soal bojo. Aku tahu ngapusi bojoku ku lho Bu keweleh. Wis tau krungu dereng tau cerita dereng kula. Lah kula niku kan ngaji ten Semarang Bu. Nah dilale pengajiane ke tepat waktu. Nek kiai kak ya kadang pengen delok sing bening-bening to Bu. Mosok tuwa-tuwa ngene terus. Lah terus kula mampir ten mall, bojoku telepon. "Pi, ada apa sih Mami?" Lho bojoku ki jenenge Marmiati. "Papi kemana?" "OTW." "OTW mana?" "Semarang." "Ya udah." Bu. Mbon lek jam 3 jam telepon. "Pi, apa sih Mami?" "OTW Semarang Solotigo itu 1,5 jam sudah sampai. Pi itu sudah lama banget. Ini sudah 3 jam, Pi." "Papi OTW mana sih?" "Mami enggak tahu." "Ora, OTW kojo takon wae." "Mohon tekan ngomah maghrib dik, supaya ora nesu tak tokoke martabak." Terus amplope ngaji tak keke. Terus tanganku dicekel, "Makasih Papi." "Sama-sama Mami." Terus aku ngomong, "Mi apa nanti malam Papi gak ceramah lho." "Nah terus?" "Ya sunah Rasul." "Iya deh Pi, OTW." "OTW apa Mami?" "Urata wei." Mula sing jujur. Aku nek ngaji surat bengi surat apik lho rumang samu. Ciri bayi yang ketiga, bayi itu selalu berkembang. Anak-anak muda harus berkembang ya. Berkembang kowe. Kaya dina iki panitia berkembang, indah, menarik, musolane nggih resik nggih. Masjid nang musolane iki. Masjid resik nggih, terutama nek subuh. Berkembang. Kudu berkembang. Berkembang. Monggo nek kurang jelas mangke tuku kasete mawon nggih. Iku dawa kuwi. Nggih Bu nggih. Oh berkembang, kuasai senduk, aku ya raisin, santai kula nduk. Aku ngaji ngene iki santai, mau jane arep salin, nek salin, aku samsaya nesu sing methuk. "Wah, kowe seteng ajang, wis tekan kene petuk nang kecamatan Ramet tuh metu." Aku kiyaine, "Weh." Kadang kira tutup mobilnya, kerutil kiyayo nang gurine. Ayo bocah. Sakar mulele aku. Sing nomor 4, bayi itu sensitif, bayi itu peka, tengen. Tangane ngeten iki lho Bu, nek jenengan ngombe es anake pilek, nek kakan mak melombok lombok kok mencret, lombok ya pedes, lombok kok mencret. Tuh kebakso sing rada pedes, tuh kebakso sing rada mencret. Ya Allah. Sensitif, peka, tengen. Ciri bayi sing nomor 5, tumpuan harapan masa depan. Kalian jangan menjadi
gelas-gelas kaca. Suaranya apik, Mbak Upi ini juara terbaik nasional Provinsi Jawa Tengah. Suaranya luwih apik tinimbang Nia Daniati. Rungokno. Apik nganggo ya loro. Nah, Upi lek mulih pik bar iki. Wis do maem apa durung? Padha aku ya durung. Aku ora arep maem tak wadahi yo. Tunjukkan padaku, siapakah aku ini. Ayah aku tak punya, ibu pun tak punya. Siapapun aku tak punya, hanya air mata yang selalu bercerita kepadaku. Gelas-gelas kaca, bunyikan suara, di manakah aku ini. Sepi yang cekat menusuk hatiku, kemana ku melangkahkan. Aku ingin pulang ke pangkuan ibunda saya. Mata ku terpejam, hati pun menangis, menantikan diri. Malam yang berlalu tak pernah tersenyum, menghantarkan tidurku. Gelas-gelas kaca, berikan aku cerita. Gelas-gelas kaca, asik kudunge melu miring. Coba Mbak anu Mbak refe tok we Mbak anu Mbak siapa? Mbak Upi refnya saja. Sithik tok we iki lek tak tutup wis meh jam 12:30. Ini bojoku selak SMS iki. Mataku terpejam, hati pun menangis, menantikan dirimu. Wenek ngeteni matimu pengen husnul khotimah, matamu terpejam, ojo seneng delok maksiat, hatimu menangis ngakonono dosa-dosamu. Kowe barang kuwi ngarit jero tengah telo gedang kelopo. Yo pakmu kuwi to pakmu. Tangi ngelilir niku Bu. Daleme sinten? Mang jenengan paringi sprite bu niku Bu. Eh Dik, paringi skrip karo Mbah ya. Kakek Mas. Ya Allah. Alhamdulillah. Lah, emakne kaya ana sedotane kan. Sidik gas, rampung Pak.
malam yang berlalu tak pernah tersenyum. Jadikan malam-malammu cuming bok ge turu ge ngimpi ge tahajud ti siti ge tahajud Yuna Yusri Yumun Yusam makmu sapa Yungatini bengi mengge ngorok wae. Terus sisi kaspi, sisi kaspi. Suara kok apike kaya ngono. Menghantarkan tidurku. Jadikanlah tidur abadimu dengan bacaan Quran, zikir dan bangun malam. Wes. Rampung. Sok nek kurang ngundang meneh, durasine 2 jam wis pas. Nggih. Hah? Ya telat berarti dadi presake bidan. Wis ya meneh, wis bumpun ampun ngaji ya ngaji, ning leren ya leren. Kiai juga butuh waktu untuk istirahat. Besok masih ada 3 lokasi yang harus diparani. Siji ten Candi Rata Magelang, terus wonten Payaman, lajeng wonten Semarang kalih Pak Wali Kota. Binjing siaran televisi di TV-ku. Niki Jabal Kat niki njenjing siaran televisi. Jam pintu. Ora kowe ora ketok TV-mu gedhe kok. Dandenane. Maaf ya sayang. Ya izah. Eh nyeneng ke ya Allah. Apa kudu ngirung lunas kok dikenek-kenek kayak sampun nggih. Matur suwun nggih Bu, Pak. Mugi-mugi kampung ini dados kampung ingkang berkah. Menawi pidato kula kathah guyon nggo nyeneng-nyenengke jenengan. Kula paling salut, kula pidato paling seneng daerah mriki. Ngaji durung rampung rung kondur. Lurahe sing pundi lurahe niki? Nah, malah. Mboten lurahe ten griya wau maem kalih kula. Kowe aja ngonek-ngonek kondur kowe durung ngerti. Jangan menfitnah kok. Makasih yang hati ini. Ya, sampaikan salamku untuk keluargamu. Ya, jangan lupa balonnya dijaga ya. Ah, ya Allah. Matur suwun niki Pak MC-ne pun Dik. Yang baca doa siapa sayang? Oh. Kepada yang terhormat Kyai Haji sekalian. Nggih kula nggih sing ndonga nggih monggo. Tenan kula nggih, sinten Pak? Ada ya? Kula. Pak Taufik ya, sing ndonga aja kula. Nggih, aku ngkarok cekak rapate luwes. Sing ndonga tiyang sanes. Matur suwun nggih Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Kiai Haji Fauzi Arhan yang sudah berkenan memberikan mauidhoh hasanah ibun pengajian akbar dalam rangka halal bihalal dan merti dusun. Semoga kita bisa mengambil hikmahnya. Kita lanjutkan ada acara yang ke-7 yaitu pembacaan doa yang akan dipimpin oleh Bapak Sudarmono. Untuk waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bifadlillah walirida'illah wa bi'innillah wa arju fi safa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala hadihi niyah wa li kulli niyatin wa salihah wa li ijabatil mas'ulana al-fadihah.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radda Allahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan dakirin, hamdan yafi ni'amah wa yukafi mazida. Ya rabbana kal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa adimi sultani. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha wa li walidayna warhamna kama rabbayana shaghara. اللهم اجعلنا أولادنا وأهلنا وأزواجنا وذرياتنا وأسلنا وفرعنا وأهل سلسلتنا يا الله. اجعلنا وإياهم إيمانا كاملا ويقينا صادقا وعملا صالحا مقبولا وذنبنا يا الله ذنبا مغفورا. واجعلنا وإياهم قلبا خاشئا ولسانا ذاكرا والاستقامة في دعاء الله والفوز من حسن الخاتمة. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. اللهم اختم لنا بالخيرات ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. جعلنا الله وإياكم من العائدين والفائزين والمغفرين والمغفرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Demikian tadi bacaan doa dari Bapak Kiai Haji Mujahidin. Semoga dapat membawa keberkahan bagi kita semuanya. Adapun acara yang terakhir yaitu menutup, sebelum kami tutup, kami selaku pembawa acara mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada kesalahan dan kehilafan. Dan marilah acara pada malam hari ini kita tutup dengan bacaan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirrabbilalamin. Dari kami wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan aku sempat datang Bapak Ibu Jemaah Pengajian Nasional itu. Lalu juga mengajar kita berkata jadi teman Pak Ibu. Salam santun. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, lentera hidup ini. Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati, cahaya ilahi. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, lentera hidup ini. Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati, cahaya ilahi. Bila hati kian bersih, pikiran tunas dan jernih, semangat hidup nan gigi, prestasi mudah diraih. Hati keruh, pemenang lu gemuruh, seakan dikejar musuh, dengan Allah kian jauh. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, lentera hidup ini. Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati,
tak ada yang tersakiti. Rimba-rimba rawan hati, ciri bumi sejati. Namun bila hati busuk, pikiran jahat merasuk. Pasti ada perpisahan. Ya. Ya. Oke, satu lagu tebang bonus dari Jabakat. Yang penting lagu ini asik. Silakan balas ya.
aku. Akhirnya aku juga enggak kuat juga. Aku juga enggak kuat ini masuk. Dulu ya. Adanya pertemuan. Iya, ada perpisahan. Iya, sukses buat panitia yang menyelenggarakan pertemuan ya. Pada malam hari ini. Dan semoga tahun depan lebih sukses lagi. Lebih meriah. Oke. Saatnya kita berpisah, kita senai. Sudah keluarga besar Santri Jabarkan. Dasar Romarem, ada apa lagi? Serta Bojo, Jizer, Mojo, Jalur, dan apa yang akan berlakukan. Kita mau ngomong yang sebesar-besarnya. Sukses buat acaranya. Orang Iya. Yang menjaga putih. Cukup sekian dan terima kasih. Sampai jumpa lagi di Semana dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.